Shalom para pamirsa Sabda Winedhar. Keparenga kula Pendeta Aditya Krisnugroho saking GKJ Kota Gedhe badhe nglantaraken sabdanipun Gusti ing Sabda Winedhar dinten Setu 16 Mei 2026. Ing wekdal menika Sabda Winedhar kanthi irah-irahan Gusti Allah paring paukuman. Waosan kapethik saking Yohanes 8 ayatipun ingkang 21 ingkang mekaten. Mulane aku mau tutur marang kowe, menawa kowe bakal padha mati sajroning dosamu, amarga menawa kowe padha ora ngandel yen aku iki panjenengane, wus mesti kowe bakal padha mati ing sajroning dosamu. Mekaten sabdanipun Gusti ingkang rahayu inggih menika kita ingkang purun mirengaken lan ngecakaken ing gesang padintenan. Haleluya. Para pamirsa Sabda Winedhar, minangka perangan saking pangibadah ingkang ngujudaken sarana pangrimating kapitadosan, wedharing sabda utawi khotbah menika kedah mbabaraken kersanipun Allah adhedhasar kitab suci. Awit kedah mbabaraken kersanipun Allah, pramila isining khotbah menika boten namung perkawis ingkang damel remen kemawon. Wonten ugi pameleh pepenget pangatak menapa dene bebendu saking Gusti. Waosan dinten menika nélakaken bebendu ingkang badhe katampi dening umat awit dosanipun. Dene dosa ingkang jalari kalampahaning paukumanipun Gusti, boten sanes menawi manungsa boten ngakeni bilih Gusti Yesus menika pinangkanipun saking swarga, saking ngaluhur tanpa dosa. Panampikipun manungsa dumateng asal usulipun Gusti Yesus menika badhe ndatengaken paukuman pejah. Saking ngriki cetha bilih piwucalipun Gusti Yesus boten namung isi pratelan bab karahayon peparingipun Gusti. Isining kitab suci sanyatanipun boten namung perkawis ingkang damel ayem lan nyondongi dumateng pepinginanipun manungsa kemawon. Nanging ugi isi pameleh lan pepenget bab bebendu ingkang badhe kadhawahaken dening Gusti tumrap tiyang ingkang nampik panjenenganipun. Pramila lepat yen kita nganggep piwucalipun Gusti namung isi bab-bab ingkang bingahaken kemawon. Caranipun Gusti ngrimati kita boten namung kanthi alus lan damel senengipun ati kemawon, ananging ugi kanthi melehaken lan saged ugi kanthi paring paukuman supados kita sami mratobat. Sumangga kita nampeni sedaya piwulangipun Gusti kanthi nglenggana. Amin. Mekaten Sabda Winedhar dinten Setu 16 Mei 2026. Gusti berkahi para pamirsa sedaya. Amin.